Tangkep tanganmu wis yakin. Tansah. Yo. Kok dan. Oh, Pak. Yo, oi. Wejak. Kakek kuning tangting kaya ngene rasa men. Umure meh 50 bakoh men jan. Oh. Ati kowe. Oh. Loh. Siang. Ayo, maju kok. Oh, sing wangi sapa iki? Lho. Udawa. Wah, Udawa. Yo. Pangkatmu apa kene kene? Patih. Lho. Model kaya kowe ning kene patih. Gondrong desa ngono kaya ning kene patih. Iya. Lek ning nggon kowe mung dadi tukang juru kunci ngene.
Rasa cerewet maju. Angsang. Hut. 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 Kok ngejar. Hut. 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 Apa iki? Tangane rantuk nyekel kuwi, para diintir-intir masane ora. Wis dikanek-kanekke lho. Ora kok ukur sisa to. Kasih logro ya. Lah, lah, cilek. Dian. Ayo. Ut. Ut. Oh. Lo diam. Ut. Ut. Oh, diam. What? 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 Ayo, di tunggale. Oh, edan. Pas. Oh. Oh. Lo edan. Wah. Oh. Ya, oh. Wait. What? What? Pas. What?
Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon rang kang abro marakata percaya boten niki kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan niki sampean sing dilawan ora mung negara Ndarawati tok ning Wadyabala Mandura dadi siji. Nek sampean gugu kula ya lho, Ga mantuk mawon. Golek wong wedok liyane akeh nek perlu mampir Dung Banteng ya Kang. Ayo. Ana diler. Kopi ngono. lho ya Kopine murah, bubuke sing larang. ngono. Urmang sama aku mau den-den ngono ki terus cilik atiku ngono apa kok? Lho kula niku ngemon panjenengan. Sing tak eman niku panjenengane kula mboten tresna kali panjenengan. Kula mboten badhe ngandani elik-elik dumateng panjenengan. Pripun? Minggir lho. Minggir lho. Dina ya krocok gaman lebur wong negara Mandura. Lawan negara Ndarawati. Mandura karo Ndarawati dadi negara Manduri. Ya. Menang apa kalah Kang kira-kira? Wis ben menang karepe ora karo jagoku wis entek kok. Meksiko wis kalah ki wis ora duwe pengarep-arep. Minggir lho, rasan ngregon-ngregone aku. Tak rampung iki dhewe. Alah kuwale, alah. Ya sing licip tak jotos. Apa iki? Apa iki? Itian kok bener men. Ampune lah. Baladewa Narpati duwe nariswara kresna kalangkung ing tresnanira marang Dyah Banon Jinawi ing sapa iki nibane kaman tanpa sumbar tujune sing nang Baladewa nek wong liya mati ae sapa iki piak
Iki lah Prabu Darposura, kowe iki ratu. Kowe iki ratu, ngerti tatanan wong perang. Gua gaman nglepaske Candrasa kuwi kaba kuwi dhisik, kandhane dhisik ora ampi awur-awur kaya diapunmu. Tujune sing nek Baladewa, nek kan sing nek wong liya, ora urung tumpuk kemari. Diguwak iki. Hei, diguwak. Diguwak. Pemangsane diapurmu apa? Ayo, ket sore pancen kowe tak incep. Tak incer dina samangka wis ketemu kelawan aku. Ayo arep njaluk piye? Arep njaluk pirang dina? Iblis lanang malah mendeleng. Ndodok. Ndodok. Mangap. Kupingmu bosok. Mangap. Aduh. Aduh. Wis arep nyawamu ya? Wis arep nyawamu? Kowe pengen tanding lawan Baladewa ki padha karo sumuk. Nyawamu pengen nyawang swarga, pengen nyawang neraka iblis lanang. Ayo, adimu tak jaluk ana sayembara kanggo kowe. Kowe kena ngrapi ati kowe bengkatene Baladewa. Mati dening aku cakep. Apa iki? Tangi ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati sayu tamara saketi uri. Ora arane Baladewa gigrik pun salom kang dapur. Ayo, wong 1000 bareng maju, wong 1 bareng mambrus. Aja mung wijen. Ayo, kowe nglumpukno kancamu sak pirang-pirang sak desa, rong desa, telung desa sak negara kon maju Baladewa. Tadi kono ora bakal mundur dina sama. Ayo, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Baladewa kok dilawan. Ayo. Wah. Pun ngrasakne to tangane Prabu Baladewa. Pripun? Idyan lambe tangan sikil, lambene bengok-bengok ngitoni tangane ngampleng sing lenjet sekirai. Nah, kalau sore walak pun elik-elik kali sampean. Jangan sekali-kali aja pisan-pisan kali Prabu Baladewa. Lah nggih. Oh niku oleh-oleh niku mawon durung ngetokne pusaka. Pusakane Baladewa. Wah, sampean ora ngerti nalika jaman lakon Kakarasana Tapa diwenehi pusaka cacahipun ana 2 ya, Kang. Yo. Lugara kelawan Nenggala niku tamane Gunung Segara Asat, lebur tanpa dadi. Ning aku kudu bisa mboyong. Ngaten nggih, sabar yen kula kandhani carane men sampean iso mboyong. Lara ireng utawi Bratajaya ning ora nganggo gelut, ora nganggo perang, sampean kalah perang. Piye kok? Nggih, ngaten. Melong ngaten caranipun. Carane wong niku golek iwak, kena iwake ning aja nganti butek banyune. Kena daginge aja nganti butek duduhe ya, Kang. Heeh. Golek soto. Carane piye? Ngaten. Niki pun rame pun gayeng bilih Ratu Ndarawati kelawan Ratu ing Mandura niku badhe dhateng Astana Gandhamadana.
Astana Gatamadana nggih. Niku mapane wonten ing Tapel Wates Mandura. Lah tertamtu kemawon niki mengki swasana kraton utawi kaputren lak sepi ditinggal Ratu Ndarawati ingkang badhe kirim donga dhumateng leluhur Mandura. Lah cara tembunge sing mentereng menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Golek wanci sing prayoga wayah esuk ngoten nika sampeyan secara sesideman. Secara sesideman mlebu wonten telenging kaputren colong mawon calon bojo sampeyan lara ireng ya Bratajaya. Ning sampeyan ngandhane okol, sampeyan badhe kalah lawan Baladewa urung nek Ratu Ndarawati mbledhos dadi buta sampeyan diuntal. Nek nganggo cara kula secara sesideman colong go mlayu niki mengke bakal kasil malah boten rekoso sampeyan. Iya ya kok lambe. Kakangmu padha warak sena becik besok amen jemo baris kang prayena ayo saranta wong Ndarawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa kok kowe ora ngomong ngono ken mau-mau lho sampean wani terus kula niku pengen roh sampean jajal kadigdayane Prabu Baladewa. Nyatane sampean pun jajal lek mboten monggo kuliah to. Aku urung tenanan, halah tenanano pangan kang panggah kalah sampean. Enteni sik golek limpene wanci para esuk jam 3 tekan jam 4 nika kaputren Ndarawati mesti sepi. Lah sampean lebu wonten ing kono langsung gendong gawa lunga lara ireng. Yan cemerlang utekmu kok. Nggih. Ngancik mangsa kasongo aku kudu bisa bali ning negara Tunjung Langkapan boyong lawan Putri Ndrawati ning semene sawatawis golek limpene. Wo mundur yen teng warung riyen ngopi-ngopi napa pripun ngoten. Ngantosi rada esuk ngoten mengki sampean menyelinap mlebu teng kaputren wong mrikone mboten enten sing jaga kabeh nek ratune lunga niku kabeh pengawal ngetutne ratune. Edyan aku ora rugi bayar kowe kok. Nggih. Ngopi sik kok. Nggih. Sarating pandam sumula amat
jroning pasarean ngenani wadana ramu-ramu kalingan ngangrangan sang dyah manahen kung sumungkem guling sang kakung ngrapa babe maneman alat pendik brantolun akadah runte pripun kok Prabu wis lunga tanpa tilas Prabu Darposura nggih kula pitados kok wonten kok Prabu ing manduring entu mandang gawe mungsuh mendi ora nggondro sepira ya Kresna piye iki monggo dipun ajengaken lumaksana lon-lonan tumuju wonten ing astana Gandamadana loro gawe karo nyilem karo ngombe loro gawe sepisan kirim donga dumateng para leluhur kalebet Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang angka kalihipun kula antuk bocoran saking kayangan bilih dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang simbut wahyu purba sejati ngono ya Kresna mbok menawa beja kula panjenengan dinten samangke iso pilih dening wahyuning dewa kala wau ya tak derekke lon-lonan Koko Prabu ya Lengger Banyumasan Joko jaluk kelangan kowe golek limpene